Penampilan dari kelas 11 3. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kinurmatan para sesepuh, para bisepuh saha para tamu ingkang sampun kersa rawuh wonten ing adicara lamaran menika. Puji syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala awit saking rahmat saha hidayahipun kita sedaya saged makembal kanthi rahayu wonten ing adicara lamaran calon pengantin. Mugi adicara ing dinten menika saged lumampah kanthi lancar saha pinaringan berkah. Runtutan adicara lamaran. Calon putri mapan teng bangunan. Adicara kapisan yaiku monggo kita sareng-sareng maos basmalah kula haturaken. Bismillahirrahmanirrahim. Salajengipun wedaran lamaran saking pihak kakung minangka permanen resmi dumateng pihak putri. Pak, Bu, niat kula iki dilamar putrine panjenengan. Ditampi napa mboten? Alhamdulillah nganti tulus ikhlasing manah kula sampun nampi lamaran saking Mas Pendi. Salajengipun yaiku prosesi lintu cincin. Adicara pungkasan yaiku panutup minangka pungkasaning adicara lamaran ing dinten menika. Mekaten runtutan adicara lamaran ing dinten punika. Dugap adicara ingkang kaping kalih inggih menika siraman.
Runtutan adicara siraman. Adicara ingkang kapisan yaiku sungkeman calon penganten nyuwun pangestu saha pangapunten dumateng tiyang sepuh minangka tandha bekti lan tresna. Salajengipun prosesi siraman, calon penganten badhe dipunsiram dening para sesepuh minangka pralambang kasih ilahi saha batin. Prosesi salajengipun yaiku mecah kendi minangka simbol ngilangake alangan saha bikak gesang enggal tumuju bebrayan. Sedaya kalih tiga. Salajengipun prosesi potong reka minangka pratandha buang samukawis perkawis ingkang kirang sae supados mlebet gesang anyar kanthi resik lan suci. Adicara salajengipun yaiku pangkon minangka pralambang katresnan lan pangayoman saking tiyang sepuh dumateng putra putrinipun. Makaten
nututan acara akad nikah ing dinten menika. Mugi pasangan pengantin tansah pinaringan keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Amin amin ya rabbal alamin. Dungkep adicara ingkang kaping sekawan inggih menika resepsi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para rawuh ingkang kula hormati, para keluarga temanten ingkang bahagia, sumangga kita sedaya ngaturaken puji syukur dhumateng Gusti Kang Maha Agung ingkang sampun maringi kita sedaya nikmat lan rahmat sehingga kula lan panjenengan saged kempal wonten dinten niki kanthi sehat walafiat. Sholawat kalian salam sumangga ugi kita aturaken dhumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita sedaya kempal wonten papan menika kangge sareng-sareng mirsani adicara tempuh mantenipun Nimas Ayu Setia Nurrahmat Dewi putri saking Bapak Andika Prasetya kalian Kang Mas Bagus Fendi Cahyo putra saking Bapak Matlaul Qadar. Nun inggih sakini para rawuh sedaya kadya sampun dumugi wayahing mangsa kala putra temanten kekalih gya kepanggihaken nyuwun tambahing donga saha pangestu dumateng para rawuh sedaya kasuwanaken atmaja temanten kakung saking sasana Palreman Kabiwada Lacaran Kebo Kiro. Pinarung surane pradonga munyo anggrami amrakir Lacaran Kebo Kiro prakondo jengkari iro atmaja temanten kakung saking sasana Palreman kakanti mancing sasana bahagia kawis tinggal mencorong pindo dari lelono ing wanci siang rahina lumampah aling mbak majo menggowari kinampet jejoko kalih kang aran Pratiwo Subo Manggolo yo lalapati yo sogo jajan pangbaning durga kalpo taru saran sarana joping temanten sepancak boko kang tuju papan panggih kadek lan piharo temanten kakung Gio Binoko
paringi sosona panggih kanthi liru sekar mayang catur Dewandaru Joyandaru Alpo Taru Ya Durga Kalpo Taru ing pangajak mugia putra penganten kekalih manggih wilujeng halenyok mangun balai wisma Kumlawi astane Mbak Septia Nur Rahmat Dewi tematen putri Ambalang Gantang dateng Mas Fendi Cahyo temanten kakung kawis tinggal putra tematen kakung sepentak boko sawiji jumalakah prabeki porang antigo kang cinaket sekar setaman pinanganten kakung kira tinampak ing podo pecah sanalika pecahing wiji suci wiji dadi mratandani ngatur bebrayan inggal dhateng bisa temanten putri sigro amijiki ipun putra temanten kakung Jinujung derajat iro Mbak Septia Nur Rahmat Dewi hawit sami-sami titahing Gusti kang akarya jagat kakanti astaniro angideri ranu podo pinayungan sekar adi moncowarno kang den emban dening widodoro widodari catur pinarangan wanudya kalih dalah cecongko kalih cecahi estining pangalih datan kinggang sarekmo probisa pinisahake pindha kula kinebyur ing pulon sembodo angideri ranu padagya jajar sumanding lamonto dinulu kadya suruh kang tumiba lumah lawan kurepit Ing majo harumung karso
Fendi Cahyo saiki sampun tekan ing prosesi dulangan. Monggo Den Bagus kersa nyandak sekul punika lajeng dipun dulangaken dhateng Mbak Yu pengantin putri kami kebak rasa tresna lan tanggung jawab. Nggih alon-alon nggih Den Bagus supados dados pralambang bilih ing tembe buri saged dados kepala keluarga ingkang sabar lan sayang kalian garwanipun. Nggih saya sakmenika gentos Mbak Yu pengantin putri monggo Mbak Yu kersa males dulang dhateng kawungipun minangka pralambang bekti tresna lan siap mancani suka duka bebrayan. Alhamdulillah mugi pengumuman pengantin kekalih tansah rukun ayem tentrem tebih saking reribet lan dipun paringi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Lan sakmenika kita mlebet dhateng prosesi nganjuk tirta. Tirta punika pralambang kesucian lan sumebering panguripan mugi kanthi nganjuk tirta sesarengan pengantin kekalih saged tansah adem manahipun resik pikirane lan langgeng katresnanipun. Kadang kala, selekala, mari gede kala. Muga-muga
aturaken bekti kawula katur Bapak Ibu. Ugi kula nyuwun donga pangestu Bapak Ibu. Yongger anakku wis tak tampa pangabektimu. Bali panestuku tampan norma yongger. Isuwa nambahi jejeg imanmu. Kuat lahir batinmu. Kendel jiwa ragamu. Kanggo nyatosani anggon bangun keluarga. Wole bungger sing rukun anggonmu nglakoni bebrayan iki. Mekaten ingkang saged kula aturaken minangka pranatacara ing adicara resepsi pengantin dinten punika. Mugi-mugi sedaya rerancening adicara sampun saged lumampah kanthi lancar saha gadhahi berkah tumrap pengantin kekalih. Pungkasaning adicara nyuwun donga pangestu Bapak Ibu. Yongger anakku wis tak tampa pangabektimu. Bali panestuku tampan norma yongger. Isuwa nambahi jejeg imanmu. Kuat lahir batinmu. Kendel jiwa ragamu. Kanggo nyatosani anggonmu bangun keluarga. Wole bungger sing rukun anggonmu nglakoni bebrayan iki. Mekaten ingkang saged kula aturaken minangka pranatacara ing adicara resepsi pengantin dinten punika. Mugi-mugi sedaya rerancening adicara sampun saged lumampah kanthi lancar saha gadhahi berkah tumrap pengantin kekalih. Pungkasaning adicara sumangga kita sesarengan tetungga. Mugi pengantin kekalih tansah pinaringan kabagyan ketentraman lan dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Matur nuwun dhumateng para rawuh sedaya ingkang sampun maringi wekdal saha donga pangestu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kami ucapkan kepada kelas 11-3 yang telah menampilkan penampilan terbaik pada hari ini. Beri tepuk tangan yang meriah kepada kelas 11-3. Selanjutnya akan dilaksanakan sesi foto bersama kelas 11-3. Diharapkan untuk semua kelas 11-3 untuk ke depan panggung. Terima kasih. Dan untuk kelas 11-2 diharapkan untuk segera mempersiapkan diri untuk penampilan selanjutnya, sekaligus penampilan terakhir. Dan mohon perhatian bagi yang merasa kehilangan uang di depan kelas 10-2 untuk mengambil uangnya di depan panggung. Bagi yang merasa kehilangan uang, sekali lagi, bagi yang merasa kehilangan uang di depan kelas 10-2 bisa diambil di depan panggung.
Cek. Kelas 11-2 sudah siap? After Asli.